Bapak Ibu sagung para pamriksa Sutrisno Budaya tumapak adicara salajengipun nuninggi sambutan saking Bapak Panewu Kapanewan Samigaluh dumateng panjenenganipun Bapak Senijo SIP MSI wekdal Tuwin Sasono Worokatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasarasan karaharenjan tansah kajiwa kasarira kula dalah panjenengan sadaya. Salam budaya. Matur nuwun. Sumangga kita tansah boten kendhat anggenipun ngunjukaken pamusyukur wonten ngasanipun Allah Ta'ala awet sih nugroho dalah kamiranipun satemah dumugi dalu menika kula dalah panjenengan sadaya saged rawuh manunggal wonten ing gedung olahraga Kelurahan Pagerharjo kanthi tansah pinantu ing basuki. Matur nuwun awit paringipun wekdal ingkang sepisan kula nderek mangayu bagya awit adeging Kalurahan Pagerharjo ingkang kaping 79. Hari jadi yang ke-79 Kalurahan Pagerharjo. Semoga semakin bertumbuh dan semakin berkembang. Amin. Bertumbuh itu berkaitan dengan kemajuan pembangunan, sarana prasarana dan perekonomian. Berkembang itu berkaitan dengan sosial mental masyarakatnya yang semakin menjunjung tinggi nilai agama, menjunjung tinggi hukum, budaya, dan ilmu pengetahuan. Semoga semakin bertambah usia, Kalurahan Pagerharjo semakin maju, semakin bertumbuh dan berkembang. Amin. Ingkang kaping kalih kula ngaturaken gunging panuwun dalah suka pangalembana dumateng panawung krida utawi panitia ingkang temtu kemawon anggenipun makarya dipun paringi arahan saking para sepuh lan dipun sekuyung sedaya warga masyarakat Kalurahan Pagerharjo. Temtu kemawon menika mboten saged kawujud menawi masyarakat mboten paring panyangkuyung. Menika wujud bilih panjenengan sadaya sampun nindakaken nilai budaya kemataraman, nyawiji greget sengguh ora mingguh. Nyawiji menika bersatu, greget itu semangat, sengguh itu dengan bersungguh-sungguh, dan orang mingguh itu tidak lari dari tanggung jawab. Tepuk tangan untuk warga Pagerharjo. Ingkang kaping 3, kula ngajak datang sagung para warga sumangga kita tansah menjaga persatuan dan kesatuan, saling hormat menghormati, saling toleransi, karena dengan persatuan dan kesatuan itu modal bagi kita untuk berkembang. Lan ingkang pungkasan kala wau sampun dipun launching wonten buku Sejarah Padukuhan Kemusu, wonten badhekipun ugi lan sanes-sanesipun sumangga sakmenika jamanipun sampun zaman digital, segera kita upload di media sosial. Nggih, anu ngantos sing teng media sosial mung sing cerita sing mboten sae. Kebaikan-kebaikan harus kita gaungkan di media sosial agar masyarakat mendapatkan informasi yang positif. Pramila sugeng lenggah, sugeng mirsani sajian kesenian ingkang salajengipun kanthi nyaman, kanthi tertib lan kula pungkasi
kathah lepat nyuwun lumuturing sih samudra pangaksami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sagung para pamriksa, mekaten atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Penewu Kapanewon sami kaluh